pikiran kuwi mau ora ana watese. Lajeng carane mbatesi karepe pikir kuwi kedah pripun to, Pak? Ayo diimbangi karo pakai ngati to. Saben arep tumindak apa wae, kuwi mau ati kudu dilibatke. Mergo sing iso ngrem lajuning karepe pikiran kuwi mau mung ati kok, Le. This is from Zen Lexi Production.